Hmm, bosen nah. Iki mikir utang mumet. Nyong mikir lah, men ora tambah mumet. Oh iya, iyalah mangkat. Tumbas. Wah, Pak. Anu tuku kae lah. Tuku apa? Bapakmu tulin ngerti. Bapakku lagi lunga. Ning bumengen ndi? Mamakmu tulin ngerti. Undangna lah. Pak, nasi toko. Priwean apa? Tuku kae lah. Oh iya, tak jukutna. Oh, tuku kue. Ndi duite? Ngutang man lah. Ya wis, ngasuk bayar lho. Yalah. Karo gelas sisan man lah. Sutang, nyerang gelas. Ya wis lah, jukutna. Deh, Ya wis, kesuwun man lah. jangan nah. Kelalen, bayar harus balik kena gelasnya. Ya man lah. Aman ki ketone nang kene. Adem. Cocok ki. Sedap. Ih, demung. Parah nih lah. Apa mau? Ngapa sih man lah? Orang denger lagi nikmati apalah. Baik lah ya. Karep melu apa mana? Lu sana untuk main dulu lah. Nikmat teman demung. Urip ya. Dolan bae lah. Ih. Sapa ki ya? Parani lah. Sekarang yang mana? Astagfirullah. Ciri-ciri wong madesu ki. Mabuk isine. Kan ngomong apa sih jane man lah. Geh, kandhani kae iki ku ya. Marak kena mateni wong. Overdosis kok mati kagus. Apa iya man lah. Ora peduli man. Oh, pancen bocah madesu. Kowe madesu kaya piye? Geh, tak kandhani tak omongi manut. Kowe kuwi wis dilarang nang agama, larang nang pemerintah barang. Kita omongi manut blas iki. Sedurunge mati. Bang lembone man lah. Kendenan man. Iya man lah.
Walah dikandani mau ngono. Dolan bae genah. Ya wis ngana nekane barat perlu kenaman lah. Wawan. Game bae kowe, Wan. Ya iki ya lah, kamu apa sih? Rana bocah. Game-gamean bae ora bosen, Wan. Ya wis dadi panganan gue iki ya, wiwit ora siji. Ngerti kan? Widih, ya syukur. Bulan bae yo. Daripada iku engko pilung. Ya wis ayo. Ya wis. Wis yo dolanan apa? Ora ngerti nyong dolan apa iki ya? Ajes nang ndi ya? Nunggu lho. Bapasane Bayu karo Demu sih nang ndi? Oh. Mau kowe nyong weruh kuwi lagi kae. Lagi mabuk. Nang ndi? Kana-kana mau germana apa? Ya yo. Ya wis ayo yo. Iliki mbok wis mati kok. Apa temenan sih? Temenan mau nyuruh lagi kae mabuk terus diomongi kok kae apa jenenge? Kuwe malah kayak diperintah. Wis diringi Bayu lah. Ya wis ayo lah. Mati kok. Iya. Gusti wis mati. Gusti wis metu kumpulke gue. Ih, jejane ya. Belum. Iya sumpah yakin jijane yakin. Ki kudune dikubur ki, Wan. Kubur apa? Iya. Gawa yo. Gawa kok ki sing ki kepriwe ki tes sehat kok ke rumah sakit kepriwe? Ya engko bae. Ya wis gotong sih. Kadang lu jogo anak itu terlalu mbok. Apa lah? Lu tak jogo siji ya, kalau dokter. Untung ya, sing siji selamat. Iya kok. Yang masuk layat sing sijine yang masuk ya. Ya esuk ketemu. Dicap patirmu. Iya lah. Ya wis.
isine tembung sumpah. Tapi anu ngeyel sih, jane enak manut si sehat siki ya. Astagfirullah, untungnya nyora mati aja. Topat nun sige lah. Iya. Oh iya ya, temung ya siapa utang. Priwen, ha? Ya wis ikhlas nak. Sis, jeneng ae papan ora melu wingi kon ngepiri kowe malah ora makan. Mau yang ngambilin nyong, tapi Jero ora isa Wawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah mengklik video ini. Semoga kita semua dilindungi dari mara bahaya dan malapetaka dan juga dilindungi dari wabah virus corona ini. Dan semoga kita semua jadi tahu dan sadar bahwa sesuatu perbuatan yang buruk pasti akan berakhir buruk juga. Jangan lupa Like komen Dan subscribe.